Dipun kula menika tresna kalian panjenengan. Lho, minten. Apik iki semua. Lah napa kok sajakipun kaget? Kok iso kowe ngomong tresna karo aku? Lah nggih nika merentul saking ati kula lho, Den Mas. Merentul? Nggih. Gon ngendi? Gon mriki lho, ngen mriki. Ngono ya. Subroto kok cengengesan. Gan mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to Den Mas kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe pacangan. Aku kuwi wis tresno karo total PT iya kancan bener. Ayo Japar iki le, ah Japar iki senengane le manggon adoh kok wong cetha ora weruh kok dadak tekan kono barang. Nah, ora toyo goleke gawean wong. Oh, wis enak ngerti arep pentas kira ya mapan. Lah iki kancane wis munggah dheki sing golek inggon. Ora toyo kowe nabrak salon. Iya. Kok malah neng kono senengane? Ya iki dadak suwi to par ling ngenteni kowe. Ngono ya. Heeh. Ki Mas Fajar wis munggah. Wo oh, ya. Kari ngenteni Japar. Ya alon-alon dituntun jak mlayu wae. Mesake ora. Dituntun kok jak mlayu ora. Wong ora weruh kok kesandung malah tiba. Ya, dipot-poting labuh wis sedulur tuwane ngoten iki, Pak. Nggih, sampeyan mang mapan tenggen kendang. Ya. Mapan tenggen dituntun pisan. Woro toyo kowe. Nyampar aku wa telu langsungan. Ya ora apa-apa, ya lah ya dileh apa ya sak nggon-nggon. Lah. Nah. Iyo gaya. Dadak nggo kacamata barang iki ya ngopo. Kacamatane miring kok. Wis kono wae santai lah kae ime. Nah. Pelindung debu. Hah? Pelindung debu. Oh, dadi men ora kliliben. Nggih. Wah iya. Ya syukur. Heeh. Mau bengi Mas Fajar yo rawuh. Iya. Kula wau dalu wonten daerah Maguwon mbiyen. Ngopo? Anu ndandake alat kerja. Apa alat kerjamu? Laptop. Waduh. Iki lho nok teknologi sing maju kaya ngene iki. Mas Jafar iki ora nuwun sewu ora iso nyumurupi apa-apa kuwi dolanane laptop. Iya. Uripe ngagem niku. Oh ya sopo. Saderenge tembang kula badhe ngatan ngajak para sedulur sedaya supados ngucap raos syukur wonten kersane Gusti Allah. Awit SD Pakel tasih kersa ngantaraken program lulus dari SD harus khatam 30 juz niku. Heeh. 30 juz apa kali juz? 2. 3 oh 2 kali juz nggih. Heeh. Monggo nuwun sewu kula wau bar mirengke sambutan wau kula terus buka-buka ten artikel. Waduh. Sok sopo sing gelem ngapalke utawa ndawamake Al-Qur'an niku negarane utawa daerahe bakal ayem tentrem. Lah monggo sakniki awake iki ambak nggih ngertos gambak negari tetanggi kenging virus. Pokoke viruse men jenenge kaya merek mobil. Apa? Corona. Kowe rumangsaku kowe iki malah kok anu ya gelem maca, gelem sinau lho. Yo ngerti virus barang. Niku
awet nggih ngendikane pun tiyang sepuh sok sapa isih gelem sinau kuwi wong isih bakal pinter. Ning nek wong ora gelem sinau niku bodhone wis cedhak. Oh, aku iki ngendi yo ngono kuwi jenengan. Ha nggih. Yo, kowe nembang Idam Sari. Sing nendang mensi sapa? Fajar. Yo. Yo. Duh wong ayu. Pepucane ngati. Kurang dhuwur. Sebentar, Mas. Kaya. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Aja ditambahi rasane ndak nganu kuwi, Mas. Iya. Apa to awakku dewe dewa Jawa takung welasana mring wak mami kuwi sing ngono sing ngendang kuwi dipenerke sik kuwi ora dipenerke tangane mah ngeplak pengendangku. Bener dong, Lek. Upama den tang tulun tu yong. Umpama nona koda tanpa prau sasat sarah ing jolotri nyidam sari as moro oh. Nah, iki coba iso nembang ya pinter MC ya pinter pendati penyiar radio. Oh iya to suara swadesi kanca prihatin lahir batin kan nggih iya sing nyiarke sik apa jenenge sapa Jafar iki ya kok dhek ya selawase ya prihatin tenan ya umpama sliramu sekar melati aku kumbangi Damsari umpama sliramu margi wopane bakal piwati sinar selintang eluku semono citra setia negati tengok cekaran ayo bangun negeri tak sanggup mantelekong binoso upama trampil ngendang ngono malah takon ganti pengendangku iya mau pengendang wis kesel ayo ning yo tekan panggung suwe ayo mangkat dhewe-dhewe yo mesti keblasuk unu-unu cemplung kalen lho kowe iki kurang ajar karo kancane kok ngono iki cemplung kalen kaya kowe iki weruh-weruh wo nek kulo niku nek kon lomba cemplung kalen paling ya omong sikik dhewe aneh-aneh par yo sing marake rodok pripun niku le aneh niki. Heeh, panjenengan. Nalikani ro ing dalu. Suara kibot.
aku lamun sira wong anti mati ora bakal lali lanae dadi Fajar maju kene. Yo. Kulo bayangke siji lho niku yo. Apa? Apa? Nek umpamine estu Fajar niki dadi pengendang jenengan. Heeh. Terus niku mengke sing kira-kira sing kudu ngemat niku dalange ngemat kendang apa kendange ngemat dalang niku lho. Wis ora ono sing mat-matan. Iya, wis mesti gesek kok. Lah mlak niku. Ha. Jejer wah ayo padha baguse. Kaya nek salah kopling ngene ndumek. Apa? Salah kopling. Salah kopling piye? Bawa tur makdul. Ya, nyanya-nyanya dadi iku sangunya waringi. Wes. Wah, kuwi sik Fajar wis ora usah njaluk tak gawani wae. Paron ya. Ya, paron. Ki Fajar. Ki Fajar. Apa te paru dhewe wong loro? Sagoh ora? Nek ora sagoh ora iso tak kei. Hah? Ah, kene ora urung yo kon marokke ora ora dinggo dolanan. Oh. Nah, wis mah wis kana tangane udik ora seneni karo kuwi. Apa ona sutra kuwi. Ya. Ya. Terus lurus. Nah. Wah, gayane sing mburi kaya kaya weru-weru wae. Iya, tangane dipenerke kaya wah, wah kowe. Ya, wis ngono kuwi wae. Ampun Pak, mangane mawon, mangane mawon. Lah dijagani mawon terus ya. Terus, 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 terus. Rem, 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 rem. Iya seneng nganggo dolanan kaya ngono. Eh caloro iki nek omong-omongan lucu e. Iya. Ya pancen bener kok Mak. Dadi aja ngemengke karo wong cacat. Iya, karo piyai cacat kuwi ya. Kuwi ya titahing sing gawe urip titahing Gusti Allah. Iya, mula aja nganti disingkir-singkiri no. Iya. Pancen bener ngono ya Mak. Iya, nyatane kepinterane ya ngendang ya trampil. Lho, kuwi mujudake sawijining kebesaraning Gusti, kebesaraning Gusti Allah. Limaringi keadilan tu meraping titai. Yo. Diparingi cacat netro, neng iso ngendang apik, iso ngendang trampil. Diparingi netrane yo iso nyawang opo-opo, neng malah ono sing ra iso ngendang turuke. Yo. Lah kuwi adil, adil sing moho. Raga wayana ngancik, ngancik di negara di. Cing loncat, monggo diaturake, yo. Ya.
sing luncat. Yo. Jaipong. Yo. Bajing sembahan won yo Mbak Ayu yo kepareng ngaturake kime ngari dua pamundutan no dua pamundutan seko Mas Bendol Sugianto Semanung Gunung Kidul yo ning kira ana lagune oh yo lagi sing siji seko penyanyane Bapak Sudiyono Pakel Baru oh yo piyai kene sajake Pakel Baru yo nyuwun Framen yo
diiringi gending Sinom Nyamat Boyo ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Andayani ya diaturake mak ya iki frahmene frahmen apa aku dhewe ya urung dong ya karepe kepiye Sinom Nyamat ngono ya mak ya monggo Mbak Tatin yo Tin mudhun ya dirampungke iki lagu-lagune no ya mengko gek teruske lakone ya mak ya lakone lakon wigati ya ya Ci Pak oh wis to ya iki pamundutan Sinom Nyamat ya ning nganggo prahmen prahmen apa terserah kowe arep golek kanca sapa ya sapa sing arang sing wis arang ayo Kin Solikin penyakitmu kudu tok lawan kowe ya rasa wedi ngono ya mak ya awan waras kok anggelar mangkat nyambut gawe kok masuk angin kuwi ming sikismu sing kena iya kuwi cara berpikirmu sing kena kuwi pundi Pak heh pundi kono kok pundi apa to lha wau tuturene wonten permen wonten heh wonten permen wonten fragmen oh fragmen oh ya wis sing lara iki kupinge bareng ya ora apa-apa heeh karo Tatin iki suradane kula Pak apa surada sutradara akhirnya ku sutradarane aku ora surada ora nggih ya sutradarane aku ya kowe arep dadi apa kula sik digandrung oh ya ora kowe gandrung ah mboten mawon ya sing digandrung ku terus tadi nembang Sinom Nyamat panjaluke kuwi ya ya nek kowe arep kepengin digandrung ya kowe dapukane sing mayar wae ora usah ndadak sing werna-werna ya kowe Den Mas Broto Tatin Seminten wis kaya biasane wae ya lakon liyane apa ora ana. Eng angel no, angel. Yo. Sing apa lagi kuwi ngundamel aku barang bingung. Yo, monggo. Yo, tutuk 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 tutuk. Pipi piye? Kok pipi piye? Apa jenengan ki gagap to, Den Mas? Ora. Ora jarene panjenengan lara-lara napa to? Ora lara aku. Lah? Janipun kenging menapa? Ya mung apa, Pak? Pesikis. Ya, apa, kok? Anu, pokoke alasan to. Kowe iki mung mikir aku mung mergo awak kula do lungkrah ngono wis wangun kok pertoprak kok takon sutradara iki iso dibandemi wong delok. Oh, piye? Panjenengan kira menapa to, Den Mas? Aku kira ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo kok, kula mireng kabar menawi panjenengan menika nembe sakit. Kuwi rak mung kabar sing kabur. Berarti jenengan sehat nggih? Sehat walafiat. Oh, nggih alhamdulillah menawi panjenengan niku sehat. Alhamdulillah. Den Mas. Piye? Saestunipun kula menika ajeng omong. Panjenengan ngapa lho kok gagap terus? Omong ngono kok omong among-among piye? Omong. Heeh. Angsal? Aulah. Kula ajeng bloko kalian panjenengan ning mbok nyaket mriki. Ha iya iki lak wis cerah to. Lah kene kan kurang caket. Nggih. Saestunipun kula aku isin ya rak ngomong. Piye kok? Temas. Lendas lendus iki. Piye? Kula menika. Kowe ngopo? Tresno kalian panjenengan lho, Temas. Tresno karo aku. Inggih. Ora aku walik kok. Kok ora aku walik? Panjenengan nggih tresno kalian kula? Ora. Loh, pripun to, Temas menika lho? Ha iki critane aku kudu ora tresno karo kowe. Heeh. Aja ngomongke crita ngono kuwi kok. Ketoprak kok ngomongke crita. Yo Pak yo. Heeh. Mbok kurang. Kowe kaget no yo. Mrene. Aku tresno karo kula tresno panjenengan. Lha langsung muni. Minten. Ngono dadi. Kanu dramane iki kecekel balene Tin, balene. Kula tresno karo panjenengan langsung muni. Minten. Ngono ta kaget ora kok. Iya. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Loh, mboten. Nah, apik iki semono. Lah napa kok sajake pun kaget?
kok iso kowe ngomong tresno karo aku? Lah nggih nika merentul saking ngati kula lho, Den Mas. Merentul? Nggih. Gon ngendi? Gon mriki lho, ngen mriki. Ngono ya. Subroto kok cengengesan. Gon mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to, Den Mas, kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe pacangan. Aku kuwi wis tresno karo sawijining wanita. Sinta? Ika. Ika. Mboten tresno kalian Ika? Hooh, nek wis ra apa-apa. Tenan iki. Asline jenek. Tenan. Kowe gelem ora ka? Ora. Ah, ya wis. Tak gelem ya wis. Eh, tak omongi. Cemploki jenenge asli Ika. Wis tak telusur ning kono neng. Sejarah ketoprak kono jenenge asli Ika. Jadi bener iki ora apa-apa. Bener. Ora apa-apa terus mau iki ora apa-apa. Mbok jenenge nampun damel gelone wong wedok lho. Lho. Ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe iki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo Kak. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antarané kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Lah nggih, lah panjenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Yo seneng. Ning lak. Ning pawakane ngono. Ning lak pawakane dicondro Ika dicondro. Ki apa? Apik Ika ngene lho. Apike nggon ngendi sebutna? Lho piye? Mlirik Ika. Panjenengan niku nek ya nek genah, lemu ya lemu aku, gedhe ya gedhe aku, nek karo Ika padha karo orang nganggo kasur lho. Kok tekan kasur bareng? Lah nggih, panjenengan nek nggih mengke nek ajeng nikah, nek ajeng bebrayan, tak nggih bubuk mboten. Ya kala-kala. Lah nggih ra nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah yo ning rak jeneng katresnan ki rak iso dibekso to ten. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, mosok ayune kok ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem opo? Iya. Nah, rak tenan to. Kok rak nggih gelem to nggih. Lah pemain kok ora tetek ki ngopo? Kowe rak yo muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya tetep aku. Lah iya dengkul mlotot. Maksudku kuwi ngene. Dadi apa? Umpamane kowe iki tresno karo aku, nggih. Apa ya kowe gelem tak wayu? Wah, lho kok tekan. Kok diwayu? Lah mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Lan apa bejenan mboten sakit milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal? Heeh. Tenan. Iya. Kan jajal ya, Pak. Hah? Kayak jajal. Ya, aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek kok ya. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno? Kepiye-kepiyekno? Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Tresno kuwi ora iso dituku. Ora kena dituku. Nganggo apa wae? Nganggo apa wae? Lah kok sik omong aku terus kene. Hooh ya. Nanging ijolan kowe apa, Pak? Mah. Den Mas. Nanging tresno menika jalaran saking kulino lho. Ora mesti. Lah nggih mestinipun nggih ngenten niku. Omong ah. Piye? Jenenganku nek wis kulino karo aku, kaya iso dadi seneng karo aku, yo gelem karo aku nggih. Lah yo coba. Lah kleru meneh. Emoh kok lah yo coba, lah yo coba. Coba. Mamanisme. Iya. Jeneng wong ora tresno ki ya biyak-biyakno tetep ora gelem. Lah ning kula tresno kalian panjenengan lho. Ya engko umpamane ora dadi piye? Ora dadi ya didadekke.
umpamane kuwi tresno to? Heeh. Ning aku ora. Terus umpamane kok mung umpama terus to. Oh to iki. Kok ora ana jlundrunge to? Apa jenengane kok mbok dirasake? Didelok dhisik. Deloken raiku, deloken wujudku. Kurang apa? Kok ora kurang? Lah kene kok mboten tresno kalian kula sebabe napa? Temen sebabe ikan. Mbok ikan dilalekke dhisik. Ayo to, mbok dijajal dhisik to. Ora, aku ora iso napa. Jenengan ki wong urung jajal kok wis muni ora iso mbok. Iki ora geret-geret ngene iki gejobo nek sing geret Ika. Waduh. Lah kok kenapa Ika ora ono nang kene sing ono aku? Ono ning bayanganku. Wah. Apa iso ning bayangke tok iso? Ning karo bayangan iso? Iso, aku kulino mbayangke. Pokoknya aku ora iso. Hei. Hei. Apa den Mas, aku lagi takon cakepan lali e. Yo, takono. Lara apa kang si dereng. Wis. Dahar kalian apa? Karo telo. Dahar kok telo iki piye to? Duwe iku telo. Jenengan gadah telo? Duwe. Kula mbok nyuwun. Nyoh. Kok. Den masih broto krocok bendho. Kok mengenyon Yuan. Yo. Apa-apa manut aku. Lah wong kowe iki nembang ora apal to. Taratamtu. Nek jeruk murung. Lah menika kula gak ada jeruk panjenengan purun. Ya gelem wong. Wah. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula dulang nggih. Duncekke, ayo. Duncekke. Wong sing jeneng Rayu ki mesti kudu nganggo diuncekke. Menika ten, Mas. Kowe iki rak raedan to, Ten? Lah napa to, Mas? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh, kleru kulit, lah niku kleru kok nggih. Gini kowe iki nglamur. Jenengan kok ana nek aku lamur? Lah kulit kok kon mangan iki, Pot? Lah jenengan doyan boten? Lah ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Hooh, eh. Jenengan iki mbok apa nganti ning kutho? Den manek jeneng niate seneng mbok ya seneng. Ana mbeda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora mbeda ning aku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe iki gelem tak wayuh to wong aku wis mbeka. Kaya aja diwayuh, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Lho. Ya nyoh. Panjenengane kok apa-apa nyoh ning ora nyoto. Omong tok. Ya coba diteruske. Mampan.
rada potol-potol ngene mbok tak benake. Kok meneng wae ngopo? Ayo seneng. Seneng. Iki lho potol tenan lho, apa niate aja arep dibuka-buka ngene iki? Ora kok. Kualek iki lho, kualek. Ya wis men kualek ya iso kok. Iso nganggo klambi kualek. Kowe ora mbeda aku to. Ora mbeda piye to, Den Mas? Aku saestu lho seneng kalian panjenengan. Lah iya kok kowe terus demok-demok benak-benake barang. Lah ngene iku nek omami kula demok jenengan asal mboten. Ora entuk, udu muhrime. Udu muhrime. Lah yo nek wong tresno ora peduli kuwi, aku pengen demok ya tak demok. Pengen demok ya tak demok ngene iki. Sak karep-karepku arep demok ngene iki ya entuk to. Napa kok meneng wae? Ora iso piye-piye aku. Apa ora iso piye? Ya ora iso wong ora tresno kok. Mbok kuwi arep ndemok ping 3 ping 4 ping 5 aku ya ora arep bales kok. Nek aku ora ditampa tresnane, nek aku edan piye? Lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Jenengan seneng nek aku edan? Ya ora kok ora seneng. Wong aku iki ora tresno kok. Jenengan ki ming ora tresno, ora tresno, ora tresno. Mbok uang ki perlu dijajal, dijajal, dijajal. Ayo engko sik. Urung dituku kok. Apa kudu dituku? Nek oleh pira? Kawan ini pira? Pan ini pira? Selawe. Wah, oleh murah men. Masa kaya ngene kok selawe lho ora menghargai blas. Tenang. Den Mas, panjenengan meniko janjane iki ora senengi sebab emang mergo Ika. Ora kuwi. Lah ngenapa? Ning aku panjenengan ora tresno karo kowe ten. Mbok aja omong ora tresno nek urung awak dhewe urung jajal ngene iki mbok omong nek ora tresno ngono kuwi to. Panjenengan niku nek jenenge ngono kuwi nglanane atine wong wedok lho. Subroto mlayu. Larani piye? Tapi jenengan boten tresno kalian kula kula mesti lara. Lah wong aku ora tresno kok. Yo karep. Aja ngono kuwi to, Den Mas. Aku lunga minten ngono. Aku lunga minten. Wis tok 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 tok. Aja lunga tok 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 tok. Wis nyeken dum-duman dhuwit sik aja ngono ya. Apik lek mung ngetoprak lumayan e. Nah. Gandeng kowe nggo priksa ya. Ya, ora ora lara wae. Nyambut gawe kok. Piye kek kae sik mae pemain wedok kae ngono. Matur nggih, Mas. Hei. Aja. Awon lho. Senapung ora gelem ta iki arep. Woi, ngethoprak ora gelem kok bareng bubar kok arep. Cara ngendi kene? Ya arep nekat. Heeh, etok. Heh. Sampun. Wis, Mbak, tapi ya. Kok ndak wektune slanteng kok sing kurang diaturake nggon nimbukan ya, Nger? Ya. Trouble lho iki, Mun. Iya, Tri. Berarti dandane umah ya, to, Nan. Medan-dan banget, Mun. Kok kabel. Mancet aja. Batut, Mun. Iya, Tri, Mun. Kerana mesti trouble. Lho, boleh. Ini kok bisa ngomong Al-Quran? Ketawa lagi, Mun, ya? Udune gedhi to le. Udune lha nang ngene. Ya saya gedhi itu saya gedhi oleh lho. Oleh 5 juta. Iya. Wis ana. Udumu gedhekno lek pamane oleh ngono kuwi gedhi oleh. Ya udumu 80.000. Wah. Udune gedhi. Iya. Itu gedhi lek 10.000 wis salepan lho. Enggak tahu lah. Yo ora ya iki. Tak ora hoki. Iki mas kekosaan ngono. Nanti 10 orang, Mas.
500 Jangan WhatsApp ini nih. Udah gede deh, diomongin kok. Saya ini kan lamun ya. Iya ini kan lamun. Tidak tahu lah, aku mana kira tahu lah, kok pisan nurung tahu. Tidak kumnya tol, kau tahu lah mak. Pasrit, tuh nih. Iya. Kau tahu lah, belas, kau nggak pisan. Ada iklo mega. Paling keren, paling tercinta. Super. Iya kalau semua orang aku tahu lah. Mega, orang kasih super. Sadur sih. Ojo luli kok. Kamu kan mudul. Sik to, biasanya angel to. Mungkin awet yang kurang itu sempat. Wah, oh, nanti kita lu nunggu tau nih habisan ini. Lah, ikinnya. Gitu kok tak sakti. Kena gitu. Ya. Kata enggak gitu. Problem noh.